malun kelun warmiko mimbo bathara tan samara pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sumimpeng telenging kalebu pambukaning warana tarlen saking layap luyuping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping arasa jati ing no ganten kucapo nalika semono ingkang jejagi wonten ing tapel wates kali Srayu nenggih para putra Pandhawa lamun katinon saking Mandrawa tindaknya kaya mina katempuh ing jala palugon lakuning lekas lukita linuting kidung kang bala tumingal prang campuh samya medhali lera tadit wuleding kandha tanyanggung manguncang niti benjang sang ngaji micil adinya ngedali wuwus trusta surabaya buta singa wregil kadang werda ya kadang tarunaku Dimas Antasena piye Kakang Gatotkaca dina iki awak dhewe oleh pakaryan supayane jejagi ana ing tapel wates Bengawan Srayu ingkang tembe digempur gunung sakiwa tengene yen mengkono pakaryan apa sing kudu ditindakake ade minangka dadi prajurit utawa dadi para putra Pandhawa. Upama aku didhawuhi supaya mabur ing Jumantara kaya Kakang Gatotkaca mestine aku ora bakal wegah. Umpama aku didhawuhi ambles bumi kinarya dadi telik Mangindrajara sak wanci-wanci negara Ngamartobakan ketaman Parangmoko aku ya ora bakal selak. Dina iki ade nawur laku bagi tugas aku ngrondani saka Jumantara Dimas saka ing sak ngisoring Bantala
Sabanjure Paman Setyaki inggih Ger kula wonten timbalane kadhawuh panjenengan kalian rayi kula inggih rayi kula Abimanyu wonten ing dedharatan inggih terwaca dawuhipun anggir Gatotkaca dinten menika kula ngestaken inggih monggo budal sesarengan. Ridho mawur mangta nek dasar kepara nyata saka kadang merdaku kinen nyandet lakuning sapa wae ingkang bakal mancing piye sapa wae wong sabrang sing bakal mancing ana ing saklebeting kali Srayu ora bakal tak kepreng babo wae arep walah dalah serep nyawa nyidam bandosa kowe cah bagus. Opo abamu mumpung isih padang rembulane jembar kalangane tak jaluk kowe semingkira aja ganggu gawe lakuning Durayaksa anggone bakal lumawat ana ing negara Ngamarta di ngapura dina iki aku ora bakal ngeparke wah kelakon tinjung akhirat sak budimu tak sembadani. Wah! Ah! Wah! Weh lah. Ya. Edian, yo, wah, wah, ya. Walah yo.
Bantrenge wong sabrang. Etyan ngantem ranggo bobok bangsat. Etyan hat wah wah was ah hat ya wah Etyan ya es pap es wah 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 ah wah wah ya hai wah wah ah ah Etyan ya ya oh Etyan wah hai ah hai wah waduh oh wah hai wah ah wah ha ya wah kecemplung kotak sisan. Subare wong Jawa kaya iso njara langit ya. Wah. Ya. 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 Ah. Eh. Wah, wajah. Hei. Wah. Hei. Wah. Ah. Eh. Sopo iki? Antasena. Antasena. Anake Rama Jodipati. Kondang otot kawat balung wesi kuwi Gatotkaca. Aku ya padha. Walah dalah. Mati dening aku tibano. Het. Ah. Mburi po. Ya. Ah. Nyo, Etyan. Het. Ya. Nyo. Ya. Etyan, ayo. Gantian, gantian. Wah. Arep melu perang ora Kakang Gatot? Melu perang ora? Iya. Wong iki wis wedi. Joni doyak ya.
ketoke lagi iki. Aku kuwi rangan biasane tak antem gledak ning dina iki kudu aku mbaleni ngetoke karosanku ya. Ya, tibakno. Ya. Ayo tibakno. Ya, het. Lah. Piye? Wah, edian. Yo. Het. Lah. Wah. Hah? Wah. Lah. Urung kalah aku. Yo. Oke. Hot. Wah. Ya. Ah. Ah. Semplungke kotak meneh. Udus. Wah. Kowe iki tak jak perang kok malah mundur. Moh mungsuh wong tuwa. Ndak menang ora kondang kalah isin-isinke. Wedi kualat apa kowe iki? Aku ki wong tuwa ya isih tonjo lho nek kon maju perang. Ora nyepelekke nadyan tuwa ngene iki bar dijamoni wegah. Liyane. Nek ana sing luwih gagah prawira aku gelem. Nek ming kaya sampean wah mending ora perang. Oh alah ya. Sineksen jagat saisine bumi langit aku bakal ngripta pejurit saka sakjroning kotak pekuburan. Ayo, panjang apa?
Duka yayah sinipe jojo bang mawinga-winga kumejut padoning latine trokocak ngundarandir. Oh Peladalah rapati Ndugamana. Ya. Pancen sentosa digdaya prawira anak-anak Pandhawa ning. Apa kowe kelakon iso nadhahi pusakaku? Iki marganing patimu tak sebul dadi kwanda kowe ngger. Wah! Tibakno. Ya. Ah. Hat. Ah. Wah. Wah. Hus. Ah. Satu. Tibakno. Dua. Penak ngene iki wae perang. Iki menungso apa-apa to ampuh men. Iya. Tiga. Penak. Udus. Hop. Empat. Siapke gendaka ngger. Ini iki penak. Nggih. Bopo resi penemban. Lebokke gendaka ya cah bagus. Inggih penemban. Wah. Tiru-tiru Mas Aris. Wah, nggih. Ayo wis. Iki tak guwake ana ing Bengawan kae. Inggih penemban. Sak banjure luruk negara Ngamarta. Angel mijet wae ngranti Sendika.
Sanyatane gonjang seret Lah, punika to warnanira adeging pertapan Grojogan Sewu. Wewangunaning jurang Bengawan Ganggo. Lenggah titah minulya ingkang nedheng Masubrata. Sanes wujude pendhita nanging jalmaning Nalendra kang nedheng Tarak Brata. Gayuh Nugraha Bingkas Sukerta. Lan uga mundhatke paukuman duk ing lampahan kang sampun kawuri. Jejuluk Sang Nata Prabu Baladewa ya Balarama ya Sang Anangkakrasana. Kadherekaken Raden Setyaka ingkang setya bekti andhar beni lan jampangi nata Mandura. Anggenira laku tirakat laku priyatos ing saklebeting guwa. Tebih saking Karang Pradesan, tebih saking kutha Gari. Mangkono pangudas maraning Prabu Baladewa ingkang saklebeting Pancadriya ingkang dereng kawiyos ing lisan.
Anjra ingkang puspitorum kasliring samirana amrik sekar gaduh ngas gandanyo mawe harara seretnaning driya jagat dewa Bathara. Duh dewa, duh kusuma, dalah dalah. Kok kaya ngene temen nasibku. Setyaka, kula wonten timbalane ngadhawuh wa Prabu. Wah lah dalah. Lah kok aku kudu pisah kelawan katresnanku. Aku kudu pisah marang keluargaku. Kudu pisah marang negaraku. Kudu pisah marang sanak kadang mitra ruang. Pisah marang anak bojoku sing tak tresnani. Wah lah dalah. Wah dewa Jawata Gung. Wah apa ya kaya ngene kiye paukumane marang wong kang agal srogal lelakone. Wah lah kok sial temen nasibe Baladewa. Sing biyen aku dadi ratu Gung Binathara diajeni diagul-agulke, diagung-agungke. Lah kok saiki pungkasane uripku kudu nglakoni paukuman ingkang kaya mengkene to Setyaka. Wah. Aku biyen sugih bondo, sugih bandu. Sugih Sumitra, sugih sedulur. Lah kok tinemune dina iki aku kaya menungso kang wis ora ana gunane to Setyaka. Wah. Duh dewa, duh Jawata. Ampun panjenengan nyiksa dhateng jagat kula kados mekaten. Wah. Aluwung kula ikhlas. Saestu Jawata. Kula ikhlas menawi kula badhe dipun banjut supados mboten nandhang pasiksan ingkang kados mekaten menika. Waduh, Gusti, Gusti. Setyaka. Kula wonten timbalan ngadhawuh. Setyaka. Inggih, inggih. Kula wonten timbalan ngadhawuh, Pak Prabu. Apa wis ora ana gunane? Apa wis ora ana sing iso tak lakoni minangka dadi wong sing iso manfaat uripe ana ing alam donya kiye, Setyaka. Duh. Jejimating pertapan sekaring bawana langgeng. Siwa Prabu. Kula suwun kanthi sanget panjenengan ampun sambat ngarwara kados mekaten. Kula suwun panjenengan kanthi ikhlas nglampahi paukuman menika. Sabab saya ngrentes pesambaten dika malah sangsaya kapulasara jagatipun inggih angganipun Siwa Prabu. Kula aturi emot Siwa, beja cilaka bungah susah sedaya menika sampun ginaris. Wonten panguwasaning Gusti kang murbeng dumadi. Sedaya sampun sinerat
terwaca wonten ing buku Kencana Kadewatan. Gesang panjenengan dalah kula lan gesang sedaya titah sejagat menika sampun kaserat wonten ing jantraning kodhok lan kodar. Wa Prabu. Nuwun sewu mboten kok kula mejang kaya dalang nuturi kaya dene Kiai babar pisan mboten. Ning menika wujud setya bekti kula ngarsanipun Siwa Prabu ingkang sampun kula anggep sudarma kula piyambak. Ingkang sampun kula anggep minangka dados tiyang sepahipun jagatipun Setyaka. Wonten makalah wonten saranduning ayat utawi saranduning carik wa amman khofa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa. Tegese piye wis Setyaka? Tiang ingkang ajrih dhateng Gusti kang murbeng dumadi inggih menika tiang ingkang ajrih menawi badhe angubal saha angumbar-umbar dhateng hawa nepsune. Mongko awon-awone titah menika inggih tiang ingkang nuruti dhateng hawa nepsu lan angkarane jiwa raga. Gampang panas, gampang emosi. Menika awon-awone tiyang. Napa mboten iman? Nuwun sewu napa mboten iman ing atase panjenengan menika sampun dijanji wonten ing saranduning terusaning ayat inggih menika fa innal jannata hiyal ma'wa. Ingkang pamerdinipun inggih menika menawi deduga ngisas dhateng angkara. Janjining Gusti kang Maha Kuwasa menika nyata. Surga langgeng papan panjenengan wa Prabu. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim ya. Yo. Nadyan kowe cerewet ning saurane pancen sliramu bisa ngedem-edem penggali awakmu kang nedeng nandang rudate niki. Surga kuwi kepiye kahanane aku ya ora dong. Wong nyatane kowe karo aku ya urung tau coba kono. Neraka ya pasiksane anggrek kok ngopo ade urung tau ning paling ora nadyan kowe nyerweteh kaya betet sewu nebo pategalan paling ora iso gawe lejar penggali nata Mandura Prabu Baladewa iso gawe pengayem-ayem lan gawe pangalembana ning atiku inggih kula aturi sareh wa Prabu sedaya menika sampun ginaris wonten panguwasen Gusti kang murbeng dumadi. Nuwun sewu wonten suraos malih. Wilan dalil meneh. Inggih. Mergi panjenengan menika tiyang ingkang agal menawi namung kagem ucapan-ucapan pribadining Setyaka tartentu panjenengan mboten badhe pitados. Mboten badhe pitaya. Ning menika saranduning cecarik kula menika namung nirokake para masayih, para kyai, para pendeta winasis. Kepiye? Sak banjuri larah-larahe supaya ning atiku iso adem. Ingkang salajengipun idhal sururi fi qalbil mukmini khairum min ibadati siti nasanah. Malah do muni amin kae. Inggih, mboten napa-napa. Najan niki mboten donga, ning mbok menawi menika dados wejangan tumraping sedaya titah ingkang gumelar wonten ing Janalaka. Suraose kepiye? Aku ora mudeng bahasa Arab, artine wae. Inggih. Dados pengajap kula manjingake bebungah lan kabagyan wonten manahe jenengan ndika. Kados dene kula ngantu-antu kanugrahan sak bobot kalian nglampahi ngibadah ing dalem mangsa 60 taun. Siwa nadyan kula dinten menika dereng saged asok bulu bekti glondong pengareng-areng ngarsanipun Siwa Prabu jernyatane kula lan panjenengan sami-sami nandang rudatin. Kula dipun dawuhi dumateng Kanjeng Rama Prabu Kresna supados andherekaken lan jampangi anggenipun panjenengan tarak brata wonten ing saklebeting guwa menika inggih wonten ing ngandhaping Grojogan Sewu. Nanging paling boten menawi kula saged idkhalus surur
manjingake kabungahan, manjingake kabagian wonten manah panjenengan. Menika prasasat kula menika sampun munjung ingkung kalian panjenengan. Langkung-langkung kula menika bobot derajate kula menika lir kadya nglampahi ibadah talak brata salamine swidak warsa. Alhamdulillah. Oh tegese yen kowe pancen iso gawe seneng marang sepadha-padha klebu aku. Inggih. Marang wong liya kuwi kaya dene dhewe nglakoni ibadah swidak taun inggih. Menika surascarek wonten ing salebeting makalah Wa Prabu. Yo, yen pancen mengkono aku bakal sabar. Aku bakal sabar apa wae sing dumadi. Nadyan taunana windanana anggonku ana ing saklebeting grojogan sewu. Aku ora bakal selak, aku ora bakal wegah. Ngono Setyaka. Lenglenging driya mangu-mangu mangungkung ganduh anari manglir lena tanpa kanin entan putusa mangku sang Dyautama Nalendra muda wuwuse hangrereba Nalendra muda wuwuse hangrereba Bermara manggus wong ngambrengeng kadi karonaning kasmose Kucap kacarita nang semanten. Dereng atos paripurna ngenira Sang Nata Prabu Baladewa awan sabda awan pangendika kedadak wujuding gendhaga ingkang sekawit. Wonten isinipun para putra Pandhawa dipun bucal dumateng Sang Resi Kundana Warsa wonten ing saklebeting jurang gangga dawah kalenggak wonten karsanipun Sang Nata Prabu Baladewa. Mulat dumateng wujuding gendhaka kagiat jara kepati. Muntap saknalika Sang Nata Prabu. Walah, wah. Walah dalah. Lah kok ana gendhaga tiba ana ing sakjroning jurang inggih. Dipun waspadaken menika sinten? Walah dalah. Wah. Ora pangling anak-anakku. Wah. Lah kok dikunjara ning saklebeting gendhaka. Weh, sapa sing wani gawe kapituran ning anak-anakku? Siwa Prabu. Siwa Prabu kula aturi sareh. Ora iso. Wah. Siwa Prabu. Wah. Walah dalah. Oh. Woi. Iblis laknat gugu karepe dhewe. Wani ganggu gawe wong tarak brata. Rumangsane kaya lanang-lanang dhewe. Weh, wani bedah negara Ngamarta kurangan wong Mandura tak tem. Walah dalah. Oh. Weh, sapa kowe?
Wong akeh aku Doro Yaksa. Wani ganggu gawe pertapaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Jeleh nyawang gelaring jagat eseme lemburan kowe. Wah! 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 Iki bantenge negara Mandura. Wah! Wah!